kono, latar belakang kono. Katanya kan pemandangannya api. Wah, oh, ngarep kayaknya api, guys. Hah? Ngarep kayak kayaknya taman lah. Taman? Kayak kayak jembatannya kayak. Eh, ini lah sepeda ini pernah kena tadi. Ada kunci tuh? Aku sepeda lanang, kunci. Nek gini sepeda dikunci kabeh. Ora kaya nek anu kae tap kae pun kan dia dikunci. Iki lho nek ora. Lung iki sepeda e. Cah cilik dikunci yo. Seandainya iki sembuhan dipek. Tapi nek kene enggak boleh sesukane mitil. Cintailah lingkungan. Cintailah lingkungan. Cintailah lingkungan. Lho iki kaline iki kok cabang. Kok enggak ana ngono lho ya. Cabang telu lho. Apa telon ngono ya? Lho, oke lho. Rono, rono, rono. Nah, iki kan cara anune gedhe anune jurus e. Rono, guys. Kono dalane mati. Iki sing mrene. Mrene. Yo aja diplongokne. Eh, aja diplongokne. Dicepai. Oh, kene iki pretelon, guys. Cara apa nih? Kuwi banyune karek dalane metu ngendi ngono. Ora, kuwi kan sangka anure sangka desa kono mrene, sangka kono rene, sangka rene. Pretelon. Cara anune kene iki ke anune parane yang apa? Laut. Desa e koyo ngene, guys. Desa e apik, guys. Wah, tiyo yo go ya, ngono ta. Mauiwa market Zhonghao Yuan. Lah iki ke apa? Jenenge dhewe kae. Godhong apa? Buntel tempe yo. Ora godhong apa jenenge? Paru. Iya. Nggih buntel tempe. Ke diwalik ngono. Lah engko terus larune kan nemplok-nemplok. Lah kuwi kena dinggek, dideplokne. Dideplokne nggih godhong tempe. Ya Allah, orangnya sih ngapain ya? Godong katas kayak seandainya ditegor, digubang itu tak lulun. Tak lulun. Iya loh guys, gini kembali ini per tiga loh guys. Ini airnya mancur. Semanggar yang kayak gini kudu ngepit ya terah maaf. Iya iya. Tapi juga enak loh di paling kembali ini. Lah kayak omah loh kubiknya. Kono pasarnya, engkau mulia yang pasar kono ya. Mbok menawa nek godhong telo. Guys pertelon, guys.
้องนำซันออลฟิลาเอ๊ะคนมาใกล้หรอเปล่าดีสุดตอบยังไงตอบยังไงทันไหมไอ้อินโดก็อย่างนี้ยโย่นั่งนุ่มปะสเปดะไปฮาวานิแคสฉันมาตับตะนันทวันนี้ปกติเราจะอุดท่านยังไงกี้มันจริงที่ที่นี่นะมันจริงมันเนี่ยแต่ก็ยังรักตัวมันอีกมั้งนี่มันมันจริงคนนั้นก็ลุกเข้าตามลาหันก็สังเกตได้อยู่ซาปิเนี่ยมานะซาปิคนนี่นึงทีแคสคาลีเนบูนิงโลแคสอีวาเอ ora เกตโตะคาลีเนบูนิงอะว้ายฮะงาตาที่เล่นยับรังสปองก็สเปดาโลมอสมันตลกปะเนาะทาลานี่mlaku-mlaku ning desa. Mapo. Awas dia anak sepeda. Mapo. Ajane koyo ning Indonesia lho sepedaan ngene iki. Lah enak nyewono mak nyewono yo. Kok enak tapi kan yo kitane lek nyewone anu ngene yo rugi lho. Nyewone kursi dilon. Lah kuwi cokak. Tapi ra nek woe. Tak lek enak. Enak ah. Enak iki. Enak iki. Tapi wedi lek iki. Anu Pak Polisi. Arep mangane kok kuwi tuku tayang kae. Guys mulih ning desa tenan nah guys. Hai. Hai. Sepeda. Orang gua anu kayak gua apa? Jenenge? Bang kembang anggrek. Gua apa jenenge? Hei ya. Geling ah. Anu botol-botol. Omahe desa tenan, guys. Wis kuwi tapi kuwi sayange. Sayange ora nek. Nek kono kae arep ndelok kono ngene dalan ning ndi yo? Kalo kali. Kali. Kembang-kembang ae yo. Wih, kembang kantil kenong tuh. Kembang kantil. Mulai dia tenan, guys.
Lha iya. Kono mang kursi tok-tok kae mang kebone. Iki yo omah lho, guys. Omah. Kulkase nek jaba. Kanggo pokak, guys. Pokak. Airnya mancur ngendi? Anak kirek-kirek iki anak sini iki. Hai, good morning. Loh. Denoan kembang kandel, guys. Wah, oke lu kembang kandel. Pinggir tri. Cokak. Mulih desa. Epek cokak. Iki didol. Iki omah koyoke. Flat. Kosong. Embo apa? Koyoke didol. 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 Wis lek mrene iki lek musim apa tadi sing kae? Udu sing apa-apa kae, Pak? Subur. Buah sing apa ngapa lo? Longan. Apa?